Sholatullah salamullah ala to'a rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Ana kembang-kembange nongo, kembang nongo kembange menur. Insya Allah Bapak Panito benjang saged panjang umur. Sholatullah ayo bareng-bareng salamullah ala to'a rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Mangan gedhuk diwadahi tampah cacahe 5. Insya Allah warga masyarakat Nganjuk tambah barokah nindake agama. Sholatullah salamullah ala to'a rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Salali. Mas Jok duduk. Apa? Duduk. Ayo ben rada barokah kok iso. Gawe napa? Masya Allah, dagelan podo budale kok iso. Sangumu ki apa lho rene iki kok iso. Rene iki golek sangu nyangoni. Ayo. Ana banyu basane toya. Ape? Terus Ayo piye iki? ana banyu basane toya. Ya. Sing nabuhi jenenge yoga. Kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. Matur nuwun Bapak Pandit, Bapak Panito. Bapak Panito, matur suwun Pak. Kok matur suwun Pak ya terus gawe kata-kata Ingkang sampun gelar budaya. Insya Allah nderek ndedonga. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun penonton sedaya. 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 Nah ngono. Ingkang sampun ugi mirsani budaya. Salat wengi aja ditinggalno. Tinggalno. Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Atau pernah Jangan mumet ngawur iki ya. Ayo tenanan. Ya. Terima kasih seluruh para sopir. Sopir, yen kerja aja nganti mampir. Lah, Iki pikirane kenceng jo kakean mikir. Insya Allah waras ora kentir. Kaya cocok. cocok. Iya. Ayo. Bapak sopir dibantu Bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus diatur. Jangan teledor, harus taat jalur. Karo penumpang kudunya dulur. Kaya temu to. Kaya temu hebat luar biasa. Ya ampun. Parman kulup ingin iki ya. Isa. Eling, kula melengkang numpak kendaraan. Aja nganti kebut-kebutan. Dimenruran nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban. Korban cilaka akeh banget. Mula yen nyabrang kudu ingat-ingat. Pak polisi ngatur ben ra mumet.
Lalu lintas ben ora macet. Iso yan. Hebat luar biasa. Yen wis macet dadi kampiran. Akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran. Sing dodol pecel nganti lali ra katokan. Lu Elek ngono kuwi kok iso gawe rok. Pokoke salatullah salamullah. Itu ala Tuhan Rasulillah. Sinten Mas? Salatullah salam sampai setengah. Ya oke, ini dong ini. Monggo ditiken. Tawassalna bi bismillah wa bil adin Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil babi ya Allah. Iki monolak jenenge niken Bareng kondang ra tau leren. Ayo, mumet tawe bingung kata kowe. Ayo. iki nolak jenenge niken Tanggapane rame ra tau leren. bocahe ayu disawang kaya sajen. Bocahe ayu disawang kaya sajen. Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Ya iso ta. Ngawur iki ya. Dalange jenenge Mas Akbar. Bar. Sing dipikir iki gek ndang bubar. Engko ra mulih ngenteni bayar. Bayar. Ayo. Iki aku terus piye? Ayo jasa karepmu kono. Yen ra bayaran yogane ambyar. Betul, iso ya. Oh iki bocah iki cerdas kok Mas. Cerdas. Yo, ayo. Nggih, sugeng dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah iki wong wedok iki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok iki sing irit. Bojoku mbiyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek weleke ramum. Astagfirullahaladzim. Bojo kuwi kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito. Di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho, lho. Bojo ki setiane bojo, kuwi nggawa kesuksesanane wong lanang. Saelek-eleke wong wedok kuwi kudune dipangkat dihormati, kudune dielem. Nah ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampean ngeloni bojone sampean dhewe padha karo ngeloni ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetengi bojone sampean. Lah lek metengi 9 wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngaca. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngacane. Ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku tuturono. Sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawe kesempatan. Lah nyapa nuturi Iki ra bojone tersinggung sampean. to. Nggih to Mas Akbar. Nggih, kan sama-sama sebagai orang Wong wanita. wedok. Wong wedok. Iki lho. Kowe ki yen ora seneng wanita, wanita kuwi lak wani ditata. Heeh. Arep kepiye-piye ki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Yen pancen kowe ora tresna, tinggalen lunga utawa pasrahna maratuwa. Nek maratuwa ora gelem nampa delen bali desa. Lah engko tak dekek bali desa dipek kami tuwa.
Ngono lho, dadi ora ya-yaan. Bojo dititip-titipne. Kok nek sing ngamini ku sapa iku? Ketok yo kami tuane teko iki. Kayak tali. Gledek. Bundas kabeh. Nggih iki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito. Lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Ora loka ning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa iki? Nyelukmu piye? Ayang. Ayang. Loh, piye to sampean iki? Tak omongi. Duh, tenanan. Dalang ki engko nek wis godhone lho ya. Nggih. Biasane tekaning bondo barengi coba. Leres. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Lho nyapa? Kuwi engko enek unen-unen Heeh. mangan duren aja mangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku mleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho nyapa? Wah, piye iki sinden? Tapi ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar apa? Aku cocok seumur. Teleng. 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 Iya to. Sik, balano. Kene diajar. Ya lho. Iki mamane nek. Ya. Nek. Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep ya aku. Weh. Oh pancen. Sing ban serep serep sinden iki ibu menika. Pin sepo. Tembangipun apa kersanipun laras Kagem mukadimah, Dik. Niki wonten Pabuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. Niki ngaturaken sak labriyen nggih, Mas. Nggih, niki wonten pamundhut lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CO wong pusat manajemen. Wah, lewunge dikei rancak wae ya Mas ya. Hah? Kademen aku. Oh iya no. Tapi lek pikir sampean ndak sido adem kok. Ada. Yang ngene iki lho. Modele ngono lho Mas, semakin ngono kuwi. Sinden iki anggere nek sinden kok ngancik remaja. Heeh. Kok terus nyedak ngene iki tok omongane ngene iki. Kok ora urut setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Sing ana bojone. Ngono. Tegese metek itu bertambah usiamu, bertambah pendidikan. Nah ngono. Oh ngono. Iku kudu kalem-kalem lek omong mergo ki pengalaman nek ngene iki lek cepet-cepet. Ya kliak ya, Dik ya. Heeh. Nembang. Lewung. Napa Mas? Lewung. Lewung. Nggih. Enggak. Mangke dibantu Bapak diaturi. Nggih. Nah, Bawa ya, Dik? Iya. Iya, iya. Enggak. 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 Langsung kita. langsung mawon. Pak D, langsung buka bender. Pak Tos. Amane, bawani sithik wae. Iya, pelok kok iki. Bawani pelok. Iya. Iki nek ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam tilam perci iwatan paku lingan adikku bocah ayu suwe ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. Gandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya Nah terus pripun? kene mikmu selehno ngene lho iki kok sok manuton nah lenggaken ya cah coba kowe lenggaken iya properti kakang ndak bawa saite Junko iso mbok terus kelewur ya. Ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Nggih saestu. Soale aktivitasmu ku lak padet banget. Leres nggih. Gandese. Oh basite. Iya. Alwase. Ndak mundurke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak Kang Mas pun mboten kesel. Iki sofa nomor 1. Aku pesen ning Tiongkok. Sofane saubang-bang ngono ya. Ngatek dulu, Nduk. Ngatek dulu ya. Nyapa to, Nduk? Tak wongi. Piye? Kita iki bar ngendok. Lho. Lah nyapa?
Pokoknya wanget. Sudah tak mbok omongke anget barang ki yo ngopo kok iso. Kono. Manut to. Lungguh ya Cak Ayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning. Rada-rada ya Tiang. Nggih, Enak. Sofane sekeco nggih Mas. Wah, niki nek dideleten gene bisi Exindo. Wah, Cocok. Nggih. niki Nyapa to? Pakumu. Paku apa? Oke, paku masamu apa modot kok beli kok. Ora. Kene. Coba. Ning kuning. Racarana Dik, racarana. nggih Kang Mas. Lancir kuning kinawa liyan. Niki kok kursine kok men ceplok-ceplok ngeten. Iki pancen kursi goyang, setengahnya elektrik. Oh, ngoten. Ayo engko nek baterainya entek nek ngecas ning kene ya. Ya, baterai entek. Ini kan. Ya kok dudul baterai ku. Lah ya tak omongi. Mbok yo mbok ana mbok dudul ya baterai ku sakit. Luwase Ayune aduh lima. kita tenipun kakang Mas Akbar wis nglirik. Mas Akbar berharap kula panjenengan kelak nampa berkahipun Pak Panito. Leres. Inggih. Wong ngeten iki nek teng omah tengok-tengok ya sapa arepe ngundang lak ngoten to. Nggih. Teng mriki tengok-tengok ditanggap lho. Sik ditambahi sangu coba. Leres. Ora iman kok pripun panjenengan iki. Terus nggih barokah. Alhamdulillah. Mas Mas Doi nyapa? Mas Luduk. Lah Timbali bapak iki lho. Lah wis disaine ndek mau meh diwehi mau. Ya ora apa. Lho syukur. Ora Eh, apa. Duit solar wis mlebu neh. Ya ora apa-apa wong aku ki alhamdulillah pokoke diparingi alhamdulillah gene ora ya ora masalah ngono aku wis. Oh ngoten. Nggih nderek bapak nderek. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki didum wong akeh nggih. Nah, sebagiannya dhewe-dhewe. Mbah nuwun. Bat, Nggih. Lah mboten napa-napa, mboten napa. Mas Jok Luduk. Ini kagem Mas Jok Ludo. Alhamdulillah. Nah. Iya. Khusus. Akeh banget lho kuwi malahan. Direktur ya kober ngesai ewon bareng. Lah kepiye to? Lah sampean ki yo mulek kae kok iso. Apa-apa ki aja mulek kae to. Aku yo iwuh to yo ngawur iki yo les ngene iki. Yo nek bapak wis ngitung ngono ki lak ya wis jelas to. Ayo kono ndang merapat. Iya ya to kalem-kalem. Nek bapak kadung lenggah ngrasani. Nggih nyen pangapunten Bapak. Lah nggih cepet ngeten Pak. Anda yo delemis seram kok iso. Tepuk tangan untuk Pak Haji Panito. Luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu, sukses. Sehat selalu nggih Pak, nggih sembah nuwun. Sembah nuwun sangat nggih. Pekang wigati. Nggih. Pokoknya alhamdulillah lah Pak Panito itu adalah sosok pemimpin yang Kedap, cinta Pak. terhadap Kedap. Sandale Pak Panito. Bapak madosi agemane lho. Sandale. Bapak ngagem sandal, ngerti apa ora? Lah mau ya priyo dicepane karo Iki anake selep lho. Lah. Tuk. apa to Jok Luduk, agemane bapak iki lho. Weh iki jan mau ki ning kene kok iso mangsamu. Hei, Kuwi nyapa? aturno pake. Kok dede Sandale klesek? iki lho. Pak niki nebuse 100. Boten. Wah ngawur wae. Cepake. Sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Panito. Terima kasih Mas Dek niki Akbar. istirahat dulu. Iya. Heeh. Bapak ki Yoga.